Ya lebok ke alon-alon ya. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Tepi laut Rene Ndok Indri. Iya. Siapa suka boleh ikut. Ayo yo yo yo. Sak menika sampun jam 3. Monggo monggo sini perut, ini sikut, ini lutut, bawah perut, marake cekut-cekut. Lah ya apa coba? Mbah lali. Wasik. Sesarengan lu bisa. Joget dong. Ayo gong terus. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akadi ngaren nduk tindak wae ora numpak taksi Durung bayaran Mas. adewean apa ora wedi atimbang nganggur urun ngancani yo iya Dajane kata rada kabutan yen purun enggal-enggal rencangi takkan ngomah mangking aku lho pijati pinjemi apa dong pijati oh pijeti to Mbak yu badhe pindahan ampun kelo Mas ora dong ampun kucita ya Indri niki rondo anyaran lagi rong dino ajek lawan berarti awan-awan lunga blonco ning pasar paeng owing prawan rondo kanggoku rapate penting ning Mas tuku gelang apa anting diborong kabeh nduk aja sumelang Indri rondo dijamin komplit apa yo tenan tindak pundi kadi ngaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi atimbang nganggur gelem ngancani iya Des iya sing diblonjoni apa nduk enggal-enggal rencangi alah kok gampang alah tekan
tobil wong lenggan golek momongan niki blonjo napa mbak yu badhe tindakan sampeyan ampun uji olah-olah indrine ki rondo anyaran kok anakku wis liwat awan lunga blonjo ning pasar paeng aprawan rondo kanggo aak yo sangatlah penting nek sampeyan mas tuku gelang apa anting-anting aja sul melang biar janda dijamin ampling matur sembah Mbak Indri malih niki panyuwunan saking Bapak Lurah Sepuh. oh siap Wonten pamundutan nggih punika podang kuning sing nyanyi jenengan. Manuk kados kuning, monggo. nggih. Podang kuning. lah iya ki mau wes On manuk kuning. manuk kuning ki apike duit lho Ora. Wis